Monggo sak langgamipun Mbak Bir ya dirasake men kepenak. Aku bingung cakar Ya, Kang. Oke. Rasa
Mimin, Mbak Apri, gimana Mbak? Ngenjing Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Nggih, ketoke Mbak Mimin pun ngantuk jenengan. Mboten, mrihatin ki kanca-kanca niku wae. Napa? Mrihatin ki rencang-rencang. Oh, nganti kaya ngoten niku Kok tresnane. ngantuk lho. Nggih. Nggih maklum apa jumpo kok jenengan. Omonganku lho bener ngomong ki mau le. Tua lho maksudku tua. Bertambah umur tapi tetep harus produktif ngono lho, Jus kok. Lah ya kowe mula kudu sing semangat. Mulane ana pegawe sing pensiun ngono kae kudu ana aktivitas, jangan langsung tiba-tiba tidak ada aktivitas ki gampang jumpo, mbuh bercocok tanam, mbuh ngupitik ya apa momong putu ngono. Bercocok tanam ki pajik kuat ta, Lek. Maksudnya ki nandur apa warung hidup, apotek hidup lho, Jas. Ora nyandak kowe jaman dhisik ngono ki digalakke. Waduh, nggih leres. Nggih to? Nggih. Mila saking menika gandeng ingkang mirsani kemawon tasih semangat Tasih kados mekaten. semangat. Nggih. Saya kula kalih panjenengan dados seniman ingkang dipun percaya kalian Pak Lurah Jarwo supados nglipur para warga. Mila sampun ngantos kendho, sampun ngantos nglukro. Nah, intinipun lak kula nderekaken sedaya para warga anggenipun sami ngungon, sami tirakatan tirakatan. Sing mirsani semangat tesih kathah. Ibu-ibu lho nenggani ngantos sak yaketen. Lho direwangi Pancen aku nggo pamor sing marake ibu-ibu ki betah wungon kok, Jas. pamor telek. Kocok-kocok gek maem lho. Lah nggih tur teng mriki wah jan kopen Kopen lah sanget. niki. Nggih. Pokoke Hidangan kula kaya sak milih. kanca niku mboten nate sempat luwe sithik langsung diparingi daran unjukan. Wah, jan luar biasa. Jatahku sate disuwun Noval. Bude, kowe ora maem sate to kolesterol ngono. Dijaluk ning ya ora apa-apa. Ah, nggih. Kowe kebagian Saiki pongko, disuwun saiki pongko jatahku. Lah nggih bar mangan mburi aku. nek Mas Imam ngene, anu satene tak peke kowe tak kei sunduke ya. Apri. Wah esuk-esuk mbok ora anarkis, mbok ora horor-horor. Aku tak Ya upama jenengan ben bengi iki gabung tanggapan kalih kula terus, kita susi bahaya malah. Lah pripun? Lah jenengan ngincer terus yoga kula niku. mboten sebab akibat to, ora mungkin to wedok banyak ini rung ngono awal-awalane pripun mesti. Mesti ati sing mucuki to carane. Apa ora ana sebab akibat kok munyal-munyal ngene ra mungkin. Dasare le menggatal kok kita. Iya. Matur sembah nuwun Pak Lurah kanca-kanca Kopen. Kula ten wingi nggih Kopen. Nggih. Jan. Tenan, mengke kula bungkus nggih, Pak. Sapa ngerti kok kirmah. tekan Sragen luwe meneh rak ya kena dicemiline. Nggih. Lah saene piyai nanggap wayang niku ngoten niku. Nggih. Dadi niki lak jane mboten dipitung to kalih Pak Nggih, Lurah. nggih. Mboten takon kalih kula, Pak Dalang, njing darai kanca-kanca sak jenengan mangke pripun? Ajeng ditebas mentah napa pripun kan mboten dipitung. Nggih. Ning mesti otomatis saben-saben seniman sowan ngeten iki mesti dipun pahargya daharan ingkang mirasa kados mekaten. Luar biasa. Dadi mbok upamane ya gandeng ra dipitung. Sesuk-esuk niku nalika kula badhe pamitan kalih Pak Lurah Jarwo, terus Pak Lurah Jarwo ngendika, "Pak Dalang, kula hitung darane jenengan sak kanca unjukane rokoke niku kula jumlah totale dadi 5 juta. Dadi kersa mboten kersa jenengan kula potong 5 juta." Upama Pak Lurah ngendika ngoten jane ya ora apa-apa, anggere mentolo. Nggih mboten. Wong Lah, nggih. Pak Lurah niku apa jenenge? Ya ini sembodo. Sembodo. Nggih. Lho. Mula ya disembatani tenan. Betul ora, kan aku sing daging-daging tak kurangi to, Jas. Iki mau ya ana bothok, ya aku ya entek loro. Ngono kabeh lah ngene. Wong tua-tua kula niku makanan sing nek kono pun mboten menengenke, Pak. Bothok serundeng, wah nglawuhi. Tak bungkus meneng serundenge nek entek kono muri tak bungkus. Wah, kowe kaul no biasane ning omah gur dedak saiki. Dedak iku sapi lho, Bri. Omonganmu ya iso mataku ya rung katarak, iso bedake dedak karo serundeng. Kok ya Lah ya dedake katul iki lho, Mbak. Ya aku iso bedake katul karo serundeng kok. Mbak Apri, jenengan kudune lak kali senior mongko nyambut gawe ya bareng. Nggih. Niku pirang mboro ki ngangkat kalian Mbak Mimin, dihormati, dihargai supaya panjenengane niku tentrem Lah, rasane. kok katul aku wis berusaha vegetarian kok arepan kok. Lho katul. kula niku kurang sayang pripun to kalih Lek Men niku.
Lho mboten kurang-kurang. Ndak biarpun kula teri napa-napa. Terima kasih. Terima kasih. Nggih. Nggih, Niki wujud sayang kula kalih Likmin ngoten niku. Oh, ngaten. Dadi terus dijak gojek ngoten nggih. Jak gojek mungkin ndak sepaneng. Nggih. Kok malah opna meneng kok nek rajak. Ya Jopri, setahun pindho kok ono opnam ae. Opnam niku bar operasi Pripun? sing dipadosi kula lho. Lah bapak mbokku wis ra ono golek sapa nak golek kowe. Niku tesih napa setengah sadar nika kalih ngatang-ngatang nika. Dek aprindi, dek apri. Dek aprindi. Lho, sepira luput kunjuk ngapura ya, Dik? Ra sadar nek sadar ora sudi. Padha kali kula wingi bar pengaruh operasi niku bius ngoten. orangnya. Dadi antara sadar dan tidak niku bareng kula napa niku bar rampung operasi niku ngoten. Bu Kesi nyedak kali kula nangis, kula nangis. Bener-bener iki antara sadar kali mboten. Kula langsung ngomong kali bojoku, Bu Kesi, aku sayang karo kowe, Bu Kesi. Jane pomo sadar tenan nggih. Saya sayang kula kali Bu Kesi niku. Ah nggih. Nek Bu Kesi baru operasi kok sing diketok-ketoke kok Gus Ikdam ya, Lek. Lah nggih, lah niku sing pinter ndongakne lek kula kan. Wah, Pak. Cobi jenengan mang nembang napa Nyanyi ngoten. anak kakek nak sing halus ya monggo manut sliramu Mas kanis geradakan to sore mau. Ning Mbak Apri pancen bengi iki pancen mencorong tenan. Lah, Semunar nggih. tenan, beda le dandan karo biasane. Matur nuwun. Apri ngejemahi wayangan ndak iku mangan ndok loro kok mesti kok. Ndoke sapa? Lho, Ndok apa? ndok ayam kampung Oh, lah lho iya. ndoke sapa ya ndoke Apa? pitik. Men semangat kok malah kita. Kaya loro iki lho. Lah iya. Apri aku ngomong lurus dienggokke kono terus lho ndarani aku sing bosok lho kuwi nek ngono kuwi. Ngoten niku karakter pun pakulinan dijak apik ya angel Lah, minggok terus ngono kuwi. ya. Nasar ae. Dasare. Ayo nak kakek nak wong ayu. Slendro. Slendro. Genten tetep gentenan lho. Gentenan apa nek gak kek wetono. Ibaratnya nek wong tega larane ra tega patine ngono kae to no. Lah iya, Lek. Kok larasmu dhuwur, Bang? Aku nek ra menyuruh ora. Pelok barangnya jek kurang menyuruh aku. Napa Mbak Apri? Apa ya, Lek? Masa asmara ndonone liyane wae. ya? Liwane. Liyane wong piyai cerdas, piyai kreatif kok. Ketake kok kaya wis anu ngono ya. Lek. Chemistry. Templek karo sing gender ngono lho. Wis karo sekender kaya wis kawin ngono ya sesantaran. Ora iso. Maksudnya mudeng karepe ngono. Lah iya. Kanggo jiwa bahasa nak dhewe metu kok angine gede ya. Mboten niku Bathara Bayu iki paring pakurmatan dumateng jenengan. Si Bathara Bayu. Nggih, Bathara Bayu ngurmati dumateng Mbak Apri menawi Yama Dipati ngurmati dumateng Mbak Mimin. Suarane Dek Apri niku napa niku power-e luar biasa. Nggih. Ning sakniki rada cekak. Lah wong wedok udut kok telung slop. Ya udut ya ora apa-apa ning aja telung slop aja. Lah piye? Sisihke nggo nempur, sisihke ditabung, sisihke nggo sosial. Duntekke wong sepros kok grotek nggo udut. Ya wong wedok ki udut to. Mesti rokok ses kuwi lho Apri. Agawe rucite Matur nuwun lho karo Mas Taslim. Kalau iki kula ngampil Mas Taslim. Oh ngaten. Lomba campur sari menika marga Sukipan. Sukipan juara 2 tingkat nasional menika sing dibiji sing apik girongi. Wah, nggih luar biasa, Nuwun luar nggih, biasa. Mas. Nggih, nggih. Napa tembange? Gundul-gundul pacul. Napa? Jenengan iku kok gundul-gundul pat. Anu napa? Esemu gelo kalian tiwul Gunung Kidul menika garapanipun Maestro campur sari Gunung Kidul. Rabena Satiwul Gunung Gandul. Gundul gitu. Suwun nggih.
Lah ya, atase Mas Taslim rak wis pinunjul to ning kersa ngladeni kanca-kanca gelem gladen sembah nuwun nggih, Mas. Iya. Ayo bawa. Lara napas apa lara? Ayo. Lara. Kok nek itu kok lanang. Apa kang nadya Upama mundut Sik, Mbak Pri, saiki lek jenengan pancen sinden hebat tirokno Bu Kesi. Ceng kok ngene iki Bu Kesi. Aduh. Dimodali Mbak Pri. Sapa ngerti? Oh, saya. Nononano. Ayo Bu Kesi iki. Ayo, apa? Upama mundut Mbak Apri kok iso ngono kuwi, bebas ngambung imam. Wis ndang. Ayo, nggih. Ayo. Ora apa-apa to Mas Mam, gur karo kanca gur kulit do kulite kok mbok yo raiman banget kaya kelangan bondo donya. Waduh, kaya ngongrakan kowe kok le mbok ora banget-banget. Mbok ora awel-awel urip pisan kok cetil-cetil. Gur pipi aku tak pasrahke jiwa ragae santai kok. Gur pipi kok mbok ora. Mas Iman, ora ngajarke cetil aku. perang godo yuk. Maksudnya perangnya Bomo Narokasura karo karo sapa lai sapa. Karo anu kae lho, Kikis Tunggorono kae lho. Piye, wani ora Mbak Apri? Nggih, nyobi nggih. Nyobi. Mboten eternalane nek nyobi. Nggih. Nono. Piye mau kok lali. Upama mundut Ayo. Mas Imam. Sik salamu ana sing ki mau sing kleru cengkoke. Pripun? Dadi lek imam enggak boleh deni ya, digabung ayo. Jenengan ae rek. Gandeng iki kleru jenengan mawon. Moh engko ae. Lah nyanyi gaya aturan ya tanggung jawab. Lah rung anu rung sempurna 100% kok ya. Kok Mas Glondor njaluk barangke piye maksude? Suwe-suwe ya kok sebenarnya katut. Kena pipiku kabeh carane tinggi. Sayembara ngono kuwi. Ayo, mbok suara wedokno lho, Lek. Tartamtu. Tarkumu. Tartamtu. Au. Rape nak Apri rape nak blas. Lah wong iki karakter dhewe lho. Iya, Lek, heeh. Wong ayu ki bener. Ora sing nggen dhuwur ki sampean, ku sing ndek. Kok serane mateni Mbak Yune. Wah iya. Lah kowe ape nek dhuwur, Lek? Kaya omonganmu. Malah ora ayo. Ibarat. Lah iki. Dadi dia semati langsung nyandak. Wah, greget saut iki. Greget saute ora apa iki? Apa saiki ketinggalan. Saiki spite kudu cepet. TikTok-e lho nggih. Lah kaya apa ibarat? Ibarat wong numpak aku. Wabrak apa kowe? Prau kok. Lah ya praune kan rada rono to ning nggon daratan kan ra iso. Dadi ngliwati aku sing ora mbata. Lambe atimu ora padha. Men. Numpak prau.
Jenengan ngerti anu kondang-kondangi sindene Pak Anom Nak Yarto niku. Oh Mas Yarto nggih. Jenengan mboten pengen nyinden terus macak lanang ngoten niku. Blangkonan ngoten. Kok nate kula ngiyen? Nate to? Nate. Lah kok ora diterusne? Mungkin Mas Imam pripun? Balik rono. Ngeboti. Kok mundere greneng kono ae to, Pri? Apa pilihan lho ya nggo semene kae selawe milih aja kono ae. Lah, luka lamaku sama dia kok. Oh, pernah luka. Luka. Aku ya wis rojah raja. Dirojah raja dhewe asine. Aku nek ra diobrek-abrek kurang bahagia. Ayo. Ayo. Nek guru monoton enggak mau. Adepi Mas Kamit. Apa tuh garwane kono ayune kok ngono kok. Ayo. Lumampah tanpa Neng madyane. Waduh. Muni hehehe belum menjing obah ya. Jala niti sing lungokno nduk winong vokal konsonan harus jelas. Temah. Ayo, ha. Temah ana abape berbet teko kene ya. Lho, sinden Genzi kudu manut karo Mudeng, sinden Gento. Kok gento Gento gitu. ya? Genzi Karo gento. Pak nek wong seni iki lho jas aku sing jaman sinau ning Kebon Pasinawon Pambiwara Kraton Surakarta. Sah sinawon. Kebon Pasinaon Pambiwara Kraton Surakarta ki kan sekolah 6 sasi. Sing penting ki bener sik. Bener. Heeh. Terus dipenerke. Bener. Syukur bagi endah. Endah. Jadi jangan ngotak-atik manakala kamu basicnya belum bener. Jadi basicnya dibenarkan dulu. Nek basicmu wis bako atau olah piye wae, atau jungker jebal penting iso bali meneh. Lah kowe basike ora bener mbok olah piye-piye. Aku kan jari sing burung kebacut ki lho. Nek aku kan wis kebacut bos. Syukur to ngakoni. Temah gonceng agak jok nek aku lingan Bisa apike kaya ngono lho. Nggih. bisa temah mulai wani guroni winong. Iya, nggih. Nek sing jenis seniman sing penting pede sik kok. Pede. Jenengan pede. Lek ora pede mokal jenengan iso tetek ngoten niku. Tapi riyen nggih mboten nggih. Ajeng Mbah Pangonten iku gua bios ngoplok niku dumben batu teh ngoplok berproses mboten enten sing instan. Oh, Saiki sapa sing ngerti kondange mimin ya Allah. Kondang banci ini. Langgam nggih. Nggih, monggo. Nggih. Ada yang tresno. Waduh, jan nggih apike. Jan kaya Mbak Uul suara Semara. Apri lho, Mbak Uul deh. Kanjange Umi Apipa. Wae malih-malih terus. lho jam menika. Lamat mos katon tidani yen bom berangkatan men jerah aduh kira-kira sinamang tak abdol
pancen ya dasare piyai Klaten, mula ya bareng nembang sing klasik nyatane ya mirasa tenan. Nggih, ngono kuwi. Klaten no. Nyelehke rasa ya Jes kaya wis menep ngoten. Lah iya. Ayo. Klaten kok dilawan ae. Pacar. Sik. Kok geguyu tok ora juga guyu. Pak ya bener toh? Ya bener. Teknik sendal pancing kok ya. Ayo. Yo. Pacaane sarmo asri Sroba derku tansah kuwur eman Oslo Napase Mbak wis sepuh ya landung lho Mbak Mimin. Landung kalian Panjang. ora gelem umuk ten ngarepe memberi kesempatan kali yang lain. Oh, nggih nggih. Wong Ngalah Pak, iki. wong Pak Lurah ngendika, "Mbak Men seperti rawuh, penyanyiku angsare sing apik." Oh nggih, Pak. Mboten nyuwanten mboten napa-napa. Sonten mau sempat gluduk meh kemawon udan. Malah sempat gremes barang. Jenengan rawuh alhamdulillah terang benderang. Gusti Allah ngijabahi nggih. Sing nyuwun jenengan nggih. Nggih kula sak kampung jeneng wong resik kira nggih. Mas ora kontaminasine koneko ngono lho. Ya pancen resik disikat raine resik ae. Kula nek polosan mboten dandan malah cantik lho. Nggih to. Ini kan untuk kebutuhan panggung aja. Gene nang IG ke gambare malah macak kakung ngge jas ngene ngono kene. Jenengan iki lho sing tengah. Lo alami kok back to nature. Kembali ke alam, back to nature. Iya. Kembali ke alam. Aja alami lembut lho. Nggih, sampun Mas Pedro. Nggih, sameneika gentes ingkang duet. Nah, Nggih. kula nyuwun pambiyantu kalian, Nduk, ya nang winong coba kaya apa. Nggih. Ndek Minang Nawangse. Kalian Nawangse saking Tulungagung menika nggih. Menika nggih muridipun Mbak Mimin menika Mbak Apri. Nggih. Dangu nggih nderek jenengan Mbak Mimin. Dangu ngoten nggih. Nggih. Ning niki mlethek langsung ayu, lho dhisik kanggo proses remuk sik bareng. Lah kowe Seprene. ngantek somben ora mlethek. Ah, nggih, nggih. Ayo nak Minang. Nggih. Lintang asmara menika wonten pamundhut saking kadang-kadang ingkang kepareng monitor klebet menika sekedap nggih. Ugi saking pepunden kula Bapak Sukiman Bandung ingkang kepareng paring dawuh nderek ungon Ki salam rencang-rencang Krumadangkara tuwin sedaya pandemen Ringgit Purwa nggih. Ndek ben menika sampun kepareng wayangan peresmian masjid wingi niku nggih nembe wayangan melih Pak Sukiman niku. Pak Sukiman sak menika nonton Sukimen. Iya. Saya pas men kowe. Sebahun Pak Sukiman mugi benjang saged silaturahmi wonten dalemipun kalian Dek Apri. Iya. Ini ki duetipun kali Lek Men to? Nggih, nggih, ngoten mawon. Kowe dadi MC siar kese. Oke baik. Hadir sebuah nomor lagu dengan judulnya Lintang Asmoro bersama cantiknya kota Tulungagung dan Nimas Ayu Winong Nawangse dan juga adik Sukimin. Adik. Mikro 6 lho. Nggih. Dadi lenang lho, lenang Ngomong sing tuwek gagah. mas sapa? Suwek. Ayo gagah lho, gagah. Oke, aku tanpa gerakan lentik ya. Iya. Bismillah mampu. Ayo coba kaya apa? Yuk, Derek lintang aja. asmara diaturake. Nggih. Aja wigah-wigi ya, Nak. Derek Aja don, aja ngedrop amor aku, santai wae. Wong sing don ideke dhewe lho. Kula ndredeg lho Pak. Meling kancane iki ya enek. Ndredeg Pak kula Pak. Kabeh kok. Wibawane niki lho Lah jan iya. ngedap-ngedapi. Pokoknya Pak. jair aku kabeh tak briefing, padahal kene sing remuk. Ini kabeh wong tak briefing. Ugi menika dipun monitor kalian dulur jenengan Mbak Mimin, Mbak Apri. Ije sinten menika? Ki Jumbuh Siswanto, Oh, Magelang. nggih Magelang Pakis. Nggih. Nggih. Pak
awake. Dipun tenggani saking dalem nggih Rayu Wilujeng iki sembah nuwun nggih. Ugi saking Mas Yogi Bagong. Wah. Mediun. Halo Pak Petro, aku pun halo. Kula penggemar saking Madiun derek Mungon. Nggih. Mas Yogi Bagong, Bapak Induk Ayu. Ha nggih niku. Monggo diaturake Lintang Asmara bersama Nimas Winong Nawangsi alias Sri Huning melawan Sri Gala. Serigala. Ya jos, yo. Makan daging. Pantoro ratri mung eling manis ing ati sekaku bisa handuweni marang sang Yasulati. Angin putih
Mimin duet kali Sinden Ayu kaya Mbak Winong ngoten niku nggih enten. Hasrat-hasrat ngoten niku. Hasrat-hasrat tapi nganggo tempo. Maksudnya? Nganggo jeda ngoten lho langsung. Dek kaya wong nyaur utange nggih tempo ora. Nggih. Nek pama liyane langsung ngerti wong langsung denggirat ngoten nggih. Nggih. Nek cerita nganggo jeda waktu ngoten Oh, nggih. dadi nganggo perjuangan dia. Carane nganggo kaya slow motion sik ngono lho. Iyalah, mbok dipresak gelek. Gunamu dhewe kuwi tok periksa. Dekku tak nggo fantasi kok. Waduh. Lagi. Endahing budaya kados mekaten menika wah jangan nggih. Mila menawi kula mastani sinden niku bunga panggung yang tak pernah layu niku saestu. Margi sing jenenge wayang sak menika sinten to sing wani mayang tanpa sinden lek ora wong ruwat. Ayo. Nek pertunjukan ngeten iki mesti ya sindene cantik-cantik, ayu-ayu, menarik kabeh. Bintang tamu nggih mekaten, lupute lucu, njogete apik, kados jenengan ya biayine besus, luwes, kewes, merbawani. Makasih. Aku. Kowe. Maksudnya aku ya masuk ngono lho di dalamnya. Yo ning kursi sithik. Mengsa entuk sithik ya. Sobi kula tak nyuwun langgam lami ning menika Sobi dipun garap kalian kanca-kanca. Kenapa menikah? Putri Solo. Putri Solo. Putri Solo. Mbak Lia Sundari ingkang dereng nembang Mbak Lia ya Mbak. Diaturake nggih. Dados niki seniore Madangkara nggih niki Mbak. Apri. Lek jenengan seniore Mbak Mimin lek mriki sak ret niki nggih Mbak Lia niku. Mbak Lia menika asli Klaten. Yojo. Nggih. Tapi daerah Klaten. Klaten. Nggih. Dadi wis nyecep ilmuku kuwi asli. Ayo. Ning lengetan dhisik kono, ning ilmune kok ngono. Nggih. Nggih. Mangke digarap langgam terus dangdut. Nggih, cobi nggih. Wingi wis di-share karo Mbak Dian Munasiro. Garap niki, Pak. Oke. Nggih. Kanca-kanca piye? Ready? Enggak, nggih. Coba, nggih. Lah anu buka celuk mawon, Mbak Lia nggih. Coba, nggih. Sampun, sampun. Sampun mangke? Oke. Nggih. Coba Putri Gulon Solo ora ya. Kok gulon? Gulon. Nggih. Mangga Mas.
tanpa latihan Mbak Mimin, Mbak Apri. Spontanitas Madangkara lho, Le. Ah, nggih. Langsung dadi. Kok sing nyanyi aku ambiar ya. Sono Mbak Lia Ambiar. Kudune Mbak Lia. Kok mau langsung Pak ya ilang nunjuk Mbak Mimin wis aku wis buyar kabeh. Lah Mbak Lia nembangke Putri Solo pas. Lah jenengan mau Banci Solo ya. Gilingang, Pak. Wis saiki dadi hotel megah kok ya Nggih, malah. Kandilahan lho, Le. Dila saking menika. Nggih sak saged-saged ngeten lho Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih, Ya terus boleh nggih. kita berkreasi tembang-tembang yang baru ning kalau mangsa mutiara-mutiara ingkang kependhem menika ya didudahi meneh. Diolah. Nggih, menika merga sing jenenge Solo menika lagi identik kalian budaya. Nggih. Sing rerenggane Piyayi Putri menika menawi ngadi busana ngedi sarira menika pancen ya sangat luar biasa. Kiblatipun nggih